Dengan makna egois, tapi makna orang baik itu siapa? Orang yang sibuk dengan aib pada dirinya, dengan kekurangan pada dirinya, saking sibuknya mikir aibnya sendiri, tidak sempat mengoreksi aibnya orang lain. Wa qala ta'ala afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Afa hasibtum mono to nyangka sira kabeh annama khalaqna mestine gawe ingsun kum sira kabeh tak gawe abathan hale ora ana gunane. Masa kamu ngira bahwa penciptaan kalian tuh gak ana gunane? Wa annakum lan nyangka sira kabeh, wa annakum lan kowe nyangka sira kabeh ilaina maring ingsun kowe nyangka la turja'una ora den balekno sira kabeh. Orang yang selalu berpikir bahwa dirinya itu teledor dalam hal taat, padahal Allah selalu baik pada dia. Kalau selalu berpikir gitu, mesti yatawalladu dadi kalahirno minha sangking hadhil fikra al haya wisin. Wa hadza tafakkuru tailah mikir yazidu nambe apa tafakkur fi khaufika ing dalem wedi sira wedi minallahi sangking Allah taala. Orang yang berpikir demikian terus isin terus dadekno wedi Pangeran. Wa yahmiluka lan dorong apa iki hadza ka ing sira ala laumi nafsika ing atase modo awak sira mengkritik diri kamu sendiri wa taubihiha lan melehno nafsika wa mujanabatit taksiri lan ngeduwi pepeko wa mulazamati tasmiri lan mulazamah no netepi cangcut. Tasmir mana cangcut nopo serius nih, tasmir bahasa Indonesia ini serius. Kalau orang tahu dirinya gegabah pepeko dalam ibadah, kemudian tahu itu disalahkan Allah, pasti dia akan menjauhi taksir itu, sembrono itu, dan selalu nopo serius melakukan nopo ibadah. Mun kula terangno masalah mulai fikratun fi wa'dillahi ta'ala. Terus kita tahu di Quran, di hadis itu ada janji Allah. Kemudian ada nopo? Ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik, kowe wali, sanggepe wali. Wali amatir, wali pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh guys, sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren, kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ono mlayune. Mulane kula nu sering gawe syariat teng santri kula, pokoke nek jamaah mbok pira kadare iku ono mlayune. Nggo iling-ilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku suwante kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawuhe Mu'in itu sederhana oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat tuh males-malesan. Artinya fal kasal iku min sifatil munafikin. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena ape sholat terus sampai angop terus rokoknya tindak sik sewantes. Nah itu rontok. Rontok PKI, rontok munafik kenapa? Wah, rontok. Mergo sifat itu sifat yang nopo? Munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malasan. Nah, kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu. Kesusu cepet-cepetan. Lan rata-rata kiai iku nak mlaku iku banter. Iling-ilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah, kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ra dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no? Sekali-kali kan sampai ngaji, pas marung ono tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ape ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumakninah itu ada batasnya, enggak boleh tumakninah fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasari'u ono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksikan Allah fafirru ila wa firru iku melayu. Jadi kan apa ngaji kok lon-lon pe jamaah iku gak seru, kudu napa? Melayu. Ono melayu nih, ono unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mergo kenemenen. Paham ya? Ini peringatan ke wong Solo ke Jogja nih. Nah, bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis la taghdab apik wong Solo ke Jogja. Jadi kok plus minus apa? Wong Madura soleh lah kandhani la taghdab itu paling abot. Ojo gampang muring-muring. Paling abot. Anu kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadis yang Madura la taghdab. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah, wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon Muhammad. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Yogya koyo Ruhin barang melayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya gak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura, radi seneng misuh wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ndak ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudhu, tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru, tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, "Kenapa engkau tidak menuju air itu?" Jadi, "Saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci." Jadi saking inginnya Nabi nang apa? Nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi, makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku ya kira iso, meniru Nabi itu ora iso. Iso Gus, nak niru yang jajal maca kitab koyo aku nak melingkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air, mungkin nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik, mungkin saking hadirnya pada Allah ingin posisi suci, itu apa itu tayamum. Ketika ditanya, الأمر أسرع من ذلك, urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu, tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudhu pakai Aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil, kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti, terus saya wudhu pakai air Aqua. Padahal ya dekat masjid, ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh ibu أسرع, butuh melakukan apa sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua, karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, terus sarung, baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai لفائف apa? Berlapis-lapis apa pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu biasa لفائف. Ya kayak saya misalnya kan nggak pernah nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas, udah nganten malah repot. Kalau dia sungkan, kalau di jas kuat kan. Gara-gara dianggap kiai rata-rata anak ngaji kan aku jas. Makanya njaluk kan nggo kiai. Wah, bingung, mbok sing ngekek iku niat sakake, Gus Baha ora nggo jas ora kelar tuku tapi ya ora roh. Niate mbok elek wae ya ora roh. Kemungkinan itu nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudzon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takdime wae kepengin kiai ini duwe jas. Atau kemungkinan ini Gus Baha iku lomo ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan tidak perlu dikonfirmasi ben supaya ngamal. Lah kiai ini apa lagi wudu, wong Arab nak lagi adus ning hamam. Hamam iku pokoke dhisik kan ono pemandian umum, sekarang sama lah di. Pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih, mulai dulu ya memang ada adat ya, kalau kadang kiai tindak itu di daerah santri nih. Aku ae ragam daerah Mustafa lah mlakune gede malah loro kabeh. Jadi bandara itu sing roh terminal A1 ya aku, dekne tiket ya aku, iku derekno, malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Ah, seloro kabeh tidak. Apa ora roh. Swarga ya ora roh dekne, sebenarnya nak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, "Fulan, saya minta baju," karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya udah. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, "Cung, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi." Terus kata santrinya, "Ya Syekh, هلا بعد أن غسلت, mbok kamu jangan kesusu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih." Terus kata beliau, "Hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih." Jadi cepat itu إما takut mati sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan, وإما takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senengnya kena banyu belum barang adus medit. Kan yo ora roh. Wah, nak pas lomo lakoni wae engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu. Waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran tuh ففروا إلى الله, lari. فرار itu maknanya apa? Lari. Nah, itu yang saya minta lah. Jadi apa, tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumakninah itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumakninah itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu. Misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran saja kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok butuh spring, butuh lari. Ya. Jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh sering, saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i-sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya mlaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang tiga kali pertama itu disuruh romal. Romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan, kita ndak boleh sowan Pangeran dingin-dingin saja. Emang kalau loh. Cara Pangeran terus ana wong tawaf ya mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah, kangen aku ta ora, kok saenake dhewe. Tapi nek mlayu kan seru. Apa? Senajan wis ketemu Pangeran, Gusti paringi sugih, wis ngono lah pokoke. Ya rada kurang ajar mlayu kesusu jebule jaluk apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nek iku. Pokoknya ono kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah Pangeran apa? وسارعوا, bergegas lah. Ya apa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumakninah. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumakninah, tapi dikurangi tumakninahnya kalau dalam kebaikan harus kesusu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi لا تغضب. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musyarakah ahlul khairat mungkin bagus, tapi di لا تغضب kurang. Orang Solo, Jogja di tumakninah bagus, tapi di musyarakah kurang. Lah, makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sedikit-sedikit. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan teks orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? وسارعوا. وسارعوا itu apa? Bergegaslah. ففروا, larilah. Jadi ففروا إلى الله, maka larilah. فروا itu lari apa berjalan? Lari, supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusunnya gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai sanak dikasih tahu babak atau kangkang, "Gus, Ibu sedang gerah," serono sewantai itu kan kayak gak ngergani wong tua. Kudu ono mlayu. Nah, di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan وإذا مشى, Nabi kalau jalan itu فكأنما ينحط من صبب ارتقى. Semua dibak menerangkan apa? Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga. Maknanya cepet. فكأنما ينحط من صبب ارتقى. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ini ya. Paham ya? Ngeling-elingan. Nah, ciri utama berpikir secara Qur'ani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu musyarakah ilal khairat, kalau melakukan kebaikan kesusu. Dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas malesan. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Sehingga kata Fathul Mu'in, kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasyate, guling-gilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kalau sedang mau sholat males-malesan. Nah, intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun, Fir'aun itu penyakitnya apa? استغنى, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa gak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa gak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. أنا عبد صار فخري ضمن فقري, itu yang sering dinyanyikan, dilakukan para wali-wali itu apa? أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Jadi أنا utawi ingsun عبد kawula. صار ingkang dadi apa فخري kebanggaan ingsun iku ضمن فقري mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu, ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada Engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu من صفات فرعون, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah, sehingga selalu لا حول ولا قوة إلا بالله. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, orang yang seperti ini itu jenis أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Saya ini adalah hamba yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada Engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Dan kalau seneng ngaji ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, الله الصمد. Jadi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali. Terus wong salam template itu nggak no. Sing untung aku. Agama ora untung blas. Lan cara bapak, wali be ulama iku mulya ulama. Wali iku nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula, sing untung dekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi syiar. Mana podo-podo dadi wali, ulama ambek wali ku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dhuwur kowe, mergo ora ono makome dadi. Terbangnya kan cepet kaya kapuk, tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku kaya kapuk. Terbangnya cepet, tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, terus kula suwun sangat. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng apik juga anteng في الخيرات. Ketika kebaikan pun respon kita anteng. Tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah. Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah, itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet. Sa'i namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu مشى يمشي مشيا itu jalan biasa. Kalau سعى يسعى سعيا itu jalan agak lari. Makanya diarani sa'i. Kau oleh sa'i kok leha-leha, ora oleh. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo aja. Mulai bingung wong saiki. Nah, wong sepuh numpak skuter pantes. Saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran pun tuaf. Aku wis kode malaikat yang barno aja tampa. Mangkel wong. Makanya sing hafal Quran ngalim diselipi ya perkara ade kono nganggo skuter. Aduh, maten. Ijek enom nak tuwa tak maklum, ijek enom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasut yang fakir mandi yakin. Wah, wis yo terlalu, senajan tes sah yo tapi terlalu ijek enom. Kadang kebalapan seruwet pasti. Piye karepe Arab Saudi ngono diolehno? Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok meh mati tak oleh, sing nom-nom tak tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sana saya sah, sekedar sah. Sah. Tapi yo terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo coba lakoni iku, awas kowe. Kecuali kowe tuwek meh mati wis ngono. Tuwek tok ora meh mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu orang ngono iku. Tok budi wae. ومنها أن تتفكر nggih. Eling-eling nggih, pokoke wau nggih napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama gak ridho mbek qodo qodar. Itu kudu ceria. Lu kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek qodo qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kuwi ora jelas ora iso susah. Saking apa? Lagi iki kan susah. Aku di murid wae, Gus. Tua piye kita ayo ora jelas. Oh, goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ono penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wayo guyu ya iso. Wah, iku hebat, hebat, hebat. Hebat. Nah, ono menteri dilantik guyu wajar, ora menteri ra apa kok guyu guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline, saking gendenge wis. Pokoke seneng iku ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasib piye, putuku nasib piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak ra tak tinggali warisan itu piye? Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah, ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah, anak putuku ya tetap pangerannya Allah. Engkau cicit-cicitku pangerannya Allah. Selama pangerannya Allah, Allah itu Al-Kafi, zat yang mencukupi. Allah Ar-Razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu Al-Hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ra makomi. Carane ngene tak warai sithik, kudu niru. Peksa, nek iso niru peksa. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin. Katakan dicekel Kemenag sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalig sing ngomong buanter agama mergo salami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah Al-Hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini, agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasofa dzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya, saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ya ada. Di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali. Iso maca Muin, khusyuk ora karuan, orang Bali bedina ora wong utuh. Khusyuk ora karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora wong utuh ora khusyuk ya akeh. Lho, mergo pangeran ora iso diatur. Kalau di santri Bali, tiap romo itu astagfirullah. Pinggire wong, ping pirang astagfirullah wong pinggire. Kowe sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Sebelah sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon, ana wong haji nangis ning Multazam, kenapa kowe nangis? Dene ning Gunung Kidul kan ra tau wong ayu, bareng ning kono wong Pakistan, wong Turki ayu, dene nangis, jebule sing elek bojoku tok. Masa kowe kan nangis itu dosamu dol dol. Jebule gak nangis dosane, nyesal dene. Ngomong iku dibenero tangga-tangga nih, kanjen kabeh wong Indonesia, saya ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho, malah saya Indonesia ndak kepelek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan ayu-ayu. Sing wedok akhire krungu. Kabeh yo ganteng, sing elek yo kowe tok. Enak ya darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo elek. Enak ae. Makanya haji itu pangeran ngeling nong haji apa? Faman faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nyen ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah, sholat kan kadang sih dikai satir. Nah, ya sholat kan partai-partainan. Nah, model sitoke wong wedok kok guri, sing lanang kok ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Aneh-aneh gelem salate sampe takono. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke, mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Harus saya bantah-bantahan padha nganggure ra bar. Kula kan sering takoki, nek cara jenengan sebut iku, aku ora pangeran, aku ngukumi ora ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik jebule pangeran ra apa-apa. Oh, ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram tuh perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa Pangeran uji nyali? Lha karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek ayu, wajib buka wajah. Lho, kula dikonco kiai, "Gus, kula niku meh kecelakaan." Tak takoki apa? Dene niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas cah Pakistan ayu pas ngambung. Kiai, kiai tenan yuk. Cara kula ngambung, Gus, gak kena waktu. Wes wes. Oleh mendingan Pangeran oleh beda wong gitu. Ini bedane pas ning Hajar Aswad. Lha Pangeran oleh gocol kancen ngono, fala rafasa wala fusuqa wala jidal fil hajj. Fi iku dzaraf. Jadi potensi ngambung wong wedok iku yo fil hajj, ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek yo fil haji. Mulane kesunatan Indonesia harus kaji bareng bojo, perkara yakin. Wes. Oh, tetap sadar ini. Mas, artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo di. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iku. Wong Turki kula nate dolan teng tiyang teng toko Turki, iku penjagane lanang-lanang ganteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Pancen irunge bener, jedesane bener kabeh. Nah, tapi kan ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Nah, terus dia nangis, tak takoki masa aku wedi Pangeran, jebule ngenes. Jadi Pangeran ku unik, beda wong unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Nggak usah aneh. Terus Pangeran ngono kersane. Mulane faman farada fi innal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syarat haji ku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji, saat di dalam haji. Yo mau. Lah wong tawaf kok dadi sitok. Lho, kula ndek kanca, wong iki kiai, pas haji kula haji plus. Niku nangis, tak takoki, "Kenging napa jenengan nangis?" "Aku rong tau, Gus, salat gurine bokong wong wedok. Saurip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye, Gus? Gus, salat tuh ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok, nek kredit. Nak umroh mungkin rapati kredit. Lalu musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning bokong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngeluh." Nangis wong iki. Piye gitu? Wes kredit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat, tetep akhirnya kan kredit. Ah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisah ora iso tetep. Pemenang kena wong si ala lanang wedok dadi suwi tok sak rombongan niku 4000 2000. Askare sing kegiles. Lah, sing wong Indonesia ya ora gelem. Wong bojo muk sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono, ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi, sing wedok kon kan tetep ora gelem. Wong bojo muk sitok dipisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisinya sing kalah karena kan atau tukaran be askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham, maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah aku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Oh, iya. Dia celek sitok kok pisah, jadi mesti maklum. Jadi eling-eling ya. Jadi Pangeran itu unik, iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah iku ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji nih. Nek ora coba piye, ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sitok. Wong kula bar tawaf jam 2.30 tawaf untuk wong dihit, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku ganduli bojone, Mus. Tawaf 2.30, tawaf ifadah, tawaf rukun. Lah, nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan macak ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter, ujug-ujug ku melok rombonganku. Nganti aku bar saiki ku ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis kayak bahasa Indonesia, wah, mateni wong. Berarti wakeh kehilangan bojo, mergo katut karepe ngono. Nah, akhirnya tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Madzhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ikhram gak nyekel bojo, bojo wedi hilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf madzhab Malik ngono madzhab. Ono madzhab kok paket khusus sih. Bangunnya pulsa apa? Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki madhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok, jare mboten angsal, Mbah, batal. Khusus khusus. Ya, ada di kiai iku ya nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para Pangeran wae. Ya aja niru. Ayo, rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak, digandeng gak? Batal to ora? Ayo, batal to ora? Batal to ora? Ya, cara mazhab Syafi'i kan batal. Akhirnya dari intikal mazhab, wis mbok iso intikal pakai apa? Dadi tawaf tok, kok nang Indonesia balik nih. Wis repot. Mulane wong ora usah gedeng kubu sebelah darane nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedhingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji ku sing luas. Kaya aku lho dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Wis saking dableke, wis saking alime ora roh. Lan sampe Gus-gus Jawa Timur anggo celaka, wes musa Gus Bak repot kabeh sah. Aku wis sak uni-unimu ngono. Kok wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku piye ya? Misale kowe fanatik nyekel bojo batal, engko ujung-ujungnya nak pas haji tawaf, kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sadon nyekel. Gak umumnya wong Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang, yo resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong itu ayu kan sing tertarik nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya, meskipun kita ada ijma. Artinya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan awla mastumun nisa itu maknanya apa? Jima. Karena sekedar megang tidak apa? Batal. Dan itu diikuti Muhammadiyah sebagian firqah dalam Islam. Makanya ora usah gedhe teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal. Karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri kan hanya 7 itu. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Sebenarnya hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Berarti 7. Nah wong Jawa ngitung mau 4. Kita cara wong Arab itu 7. Berarti kan ibu ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bulik dari bapak, bulik dari ibu, ponaan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Lalu aku ngomong nak jane cara Indonesia mau 4, wong Arab darani 7 mergo bulik iku bahasa Arabe nak ko bapak ammah, nak ko ibu khola. Paham ya? Ponaan nak cara Arab ana banatul akhi, anake dulur lanang, ana banatul ukhti, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponaan, berarti kan bulik mbek ponaan ngono wae cara Indonesia ki. Cara Arab ammah, khola, banatul akhi. Ya mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane 4 kan. Mergo bulik ponaan, iku entuk wong 4. Ya bulik cek min jihatil ab, cek min jihatil om, ponaan cek min jihatil ah, cek ukhti. Tapi cara Arab iku ammah, khola. Ana ponaan kok dulur lanang, ponaan kok dulur wedok. Mulane diitung loro wa banatul akhi. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponaan bulik bude tidak batal. Nah istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah, berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain. Nah, karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudhu. Paham gitu nggih? Itu cara berpikir. Jadi yang nggak membatalkan wudhu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram di nikah. Nah, berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya dawuhe Kanjeng Nabi فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi, ya, orang lain. Buktinya orang lain lagi nak ke mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engko bojo keduanya mati nah ya rabi meneh. Makanya nggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Sing jelas gak melok sing neraka gini. Dan makanya cawe itu ya enak. Misalnya Rabi Ruhil mlebu neraka, Rabi Mustafa mlebu neraka, Rabi Ki Fuad terakhir mlebu swarga ya melok Ki Fuad. Lah apa melok sing mlebu neraka? Wong wedok iso oportunis apa? Takoki Pangeran, ki bojone sapa? Sing swarga sinten, Gusti? Lha kok Fuad nggih niku mawon. Sing wedok ya ana enake kok karek milih kok siapa. Engko nek swargane beda kelas ya milih sing dhuwur. Ya dadi wong wedok ya ana enake. Nah, tapi kita-kita sebagai wong alim iku nak ditakoki, "Gus, kalau saya haji gimana?" Bojom cekeli wae, pas tawaf iku intikal madzhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madzhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus itu ya nama wong Indonesia ora. Makanya alhamdulillah kita ini apa ditugani wong alim-alim. Sampai intikal madzhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madzhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, أو لامستم النساء itu kan khitab pada subjek. Subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan أو لامستم النساء khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini, wahai orang-orang yang beriman, jika kamu pelaku, ya jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising, maka wudhu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu, maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini, saya bilang kamu, "Hen, kowe aja ngambung cah wedok ayu." Ketika Ruhin ngambung, sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung Ruhin kuwi isin lho. Nah, kan gak mungkin aku mending ini. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, Ruhin gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, andaikan kamu polisi syariat, yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun Ruhin iso berdalih, salah ayu. Jajal kowe elek ngono. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan أو لامستم النساء وهذا الخطاب موجه للامس, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong diambung Ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira masalah cocok ra cocok tetap jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kenapa? Wis ngene misalnya gini. Ruhin wong hipersek, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, ayu. Kira-kira dia dikrasa ta ora? Senajan tok objek. Jawab. Lho, angen-angen kowe aja mikir ngono. Misale ya Ruhin, Mustafa lah, khusuk lah. Kowe wis kowe terus digandeng wong wedok Turki ayu. Krasa gejel ta ora? Kayak objek lah, kayak objek lah. Krasa. Maka karena tadi, makanya pikiran Imam Syafi'i لاشتراكهما في اللذة. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju loh. Mungkin uteke udah mesum. Ya oke, coba orang elek kan. Misalnya terus kowe diambung wong Pakistan ayu. Kroso gak? Oh, elek selawase urip ya. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan Mbak Imam. Nah, ngono wudumu ya batal pisan. Karena apa? Lah kok ya kroso kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi nah, tapi tadi ya saya ulang lagi, khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita. Saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Madzhab. Tapi setelah itu kembali lagi ke madzhab apa? Syafi'i. Jadi iku. Jadi maturnya be Pangeran, Gusti, intikal semen. Nah, Imam Syafi'i jaware be pamit, "Mbah, sepunten ya, Mbah, niki ini darurat sipil ya, darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan madzhab napa? Jenengan." Karena memang nggak mungkin, nggak tersentuh. Wes sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wedok iku luwih nyaman awor kiai. Lho, kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa juga gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya Allah. Ya uji nyali tenan, sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" "Gus, kula nak urusan ibadah seneng ambek kiai." Waduh. Wah, mateni wong tenan. Mana dadi kiai ya abot, Mus. Mulane rasah dadi kiai gede. Kowe iku penggemare kadang wong ayu bareng, repot. Kiai cilik kan kena ben dadi wali syarat nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi إلى يوم. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik إلى يوم. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap, bukan. Karena Allah yang Al-Hadi. Sing hebat berarti Allah, bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak, fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nah, jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah akeh, kaji lu antri. Del kaji 36 juta. Indonesia ku antri-antri puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lho ndak antri. Udah lagi wong udo. Ke Ka'bah lho watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lho, wong Bali ora akeh wong udo. Wong moro Bali antri to ora? Ora, setiap saat iso ning Bali ke. Ape roh Ka'bah kotak antri. Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dhuwur Ka'bah. Berarti wong Indonesia antusias ning ibadah mbek wisata dhuwur ndi? Keren kan wong Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, gak menarik. Wes ngono ora watu kotak iku paham ra paham yo nangis. Lho, aku ketemu wong awam, wong Gunung Kidul budi wae wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan, bojo kula kaji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki, Fat. Ini kisah nyata. Ba Ka'bah, mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki. Rumangsaku wiridan. Dari Bah Ka'bah deh. Mulai cilik aku sholat tuh madhep kowe lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo den. Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami. Mulane aku iku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya. Bah Ka'bah, jadi mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu kok baru ketemu ini. Jadi itu kuabru. Nah, kene sing bingung sebagai wong alim, Ka'bah iku ملطخة بالطيب, Ka'bah iku dikloyoi minyak. Lha iki bayar dam ora dul dong ini malah. Kowe sing kenaan kangen, kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulane dadi kiai abot. Aku sih beberapa Gusti khusus niki, pokoknya bebas dong Gusti. Lah, nak tak wajib bayar dam mesti kecewa kan? Mau kecewa yakin. Nyekel Ka'bah ora oleh iki ajaran apa malah repot kan. Semeneng ae. Pokoknya ngene iki, Fat, atong rayu Pangeran, yakin timbang rayu manusa atong rayu Pangeran. Kula donga, ya Allah, maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini, ya Allah, untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas. Jadi kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun ngene lho, kangen nyekel kok. Ora oleh. Tapi ini kumenyakan belah aku ora roh, ora merabok kandani, malah panjang kan. Ah, satu meneng ae. Satu meneng ae ngerayu Pangeran wis. Gua bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan ngaji kadang oleh hiburan, kadang macam. Atau ngerayu Pangeran, Gusti maklumi pun zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek Pangeran. Luwih rileks. Mulai ada ulama namanya Sufyan Tsauri ditanya, "فوالله ما وددت أن والدي حاسباني." Saya tidak suka andaikan orang tua saya nanti yang menghisab saya. Kenapa? Wong tua aku juga kadang ngamuk be aku. Tapi tak dihisab Pangeran oke. Okay. Pangeran itu أرحم, lebih kasih saya. Saya ini termasuk orang dekat Allah baru kayak Imanul Arab. Saya itu sering baca hadis dan saya yang tiru itu Imanul Arab, Iman yang Gunung Kidul, wong Jogja, wong Madura, pokoknya Imanul Arab. Karena lebih vulgar, lebih ngawur. Dan ngawurnya ini nak ikhlas, itu Pangeran tertarik. Tapi ikhlas lho syaratnya. Syaratnya apa? Ono wong desa iku takok Kanjeng Nabi ngene. Iki kena mbok tiru kan. Tak ijazah wis. Khusus wong keriting. Kira keriting takok sing keriting. Pokoke ijazah ini legal untuk yang keriting. Yang enggak keriting minta yang keriting. Ya aja langsung aku muter sing keriting. Ya Rasulullah, nanti yang ngisap saya itu siapa? Yang ngisap, yang menghisap amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi ku kaget. Oh, saiki kok baguslah Gusti gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetap dikeimangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetap urip. Padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya baguslah Gusti Nabi kalau yang hisap Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah itu logik gitu. Itu cara pokoknya caranya seneng Pangeran sawur-awuran tapi ya bagus lah. Dia pernah tanya lagi, "Ya Rasulullah, apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa?" "Ya pernah," kata Nabi. "Tapi tidak usah kamu angen-angen itu." Terus kata wong desa tadi, "لن نعدم من رب يضحك خيرا." Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak. Sing ra iso sing ra kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkara mau bagus lah kalau ngisap Allah. Kenapa jadi? Kenangan Allah sama saya selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngerasa wong desa ya mangan, jadi meripat loro, ya irung, ya pokoknya dene gampang syukur. Wong aku ora iso gawe mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho, oleh iman kurang ajar. Imane wong kota iku kadang saene dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kalau gue ini syukur ngenteni kredit lunas kan keribetan. Wong desa gak. Kenapa kamu mengatakan Allah baik? Ya Rasulullah, aku ora tau kepengen di mripat ya dikai di mripat. Ora kepengen di tangan ya dikai. Selama ini baik-baik saja. Jadi dia ngukur peparing mripat tangan. Ora jabatan gak? Cocok kok ambek iman yang bedui-bedui ini. Tangan kan ngaku kadung tuh. Mripat yo kadung. Dibang bayangno dadi menteri kan repot. Bayangno ngalim mungkin tambah repot meneh ngono. Jadi apa ya? Makanya Rasulullah itu kadang suka sama wong desa. Wong desa itu, nah di sini ini kadang Nabi ngendikan أكثر أهل الجنة. Nah البله akeh-akeh penduduk swarga iku البله wong goblok-goblok. Wong goblok luwih gampang syukur. Jare Mbah Mun kalau cek yang kita, aku kadang iri ambek wong goblok. Tahu Mbah Mun zaman masih kiai anyaran, itu rombongan wali. Ning tanjakan bisa macet. Iku Mbah Mun karena orang pengalaman wedi nak rime blong piye. Iku wong desa tuwon pas macet di. Keriting. Ya aja langsung aku muter sing keriting. Ya Rasulullah, nanti yang ngisap saya itu siapa? Yang ngisap, yang menghisap amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi ku kaget. Kok saiki kok baguslah Gusti Allah gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetep dikeimangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetep urip, padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya baguslah Gusti Nabi kalau yang ngisap Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah, itu loh gigi gitu. Itu cara, pokoknya caranya seneng pangeran sawur-awuran tapi ya bagus lah. Dia pernah tanya lagi, ya Rasulullah, apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa? Ya pernah, kata Nabi. Tapi tidak usah kamu angen-angen itu. Terus kata wong desa tadi, لن نعدم من رب يضحك خيرا. Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak. Sing ra iso sing ra kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkarane emang bagus lah kalau ngisap Allah. Kenapa jadi? Kenangan Allah sama saya selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngerasa wong desa ya mangan, jadi meripat loro, ya irung, ya pokoke dene gampang syukur. Wong aku ora iso gawe mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho lek iman kurang ajar. Imane wong kota iku kadang saene dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kaya kowe ini syukur ngenteni kreditem lunas kan keribetan. Wong desa gak. Kenapa kamu mengatakan Allah baik? Ya Rasulullah, aku ora tau kepen di mripat ya dikai di mripat. Ora kepengen di tangan ya dikai. Selama ini baik-baik saja. Jadi dia ngukur peparing nggak mripat tangan ora jabatan gak? Cocok kok ambek imane wong bedui-bedui ini. Tangan kan aku kadung duwe, mripat yo kadung. Nyibang bayangno dadi menteri kan repot. Bayangno ngalim mungkin tambah repot meneh ngono. Jadi apa ya? Makanya Rasulullah itu kadang suka sama wong desa. Wong desa iku, nah di sini ini kadang Nabi ngendikan أكثر أهل الجنة البله, akeh-akeh penduduk swarga iku البله wong goblok-goblok. Wong goblok luwih gampang syukur. Nah, jare Mbah Mun kalau cek yang citan, aku kadang yo iri ambek wong goblok. Tahu Mbah Mun zaman masih kiai anyaran, itu rombongan wali. Ning tanjakan bisa macet. Iku Mbah Mun karena orang pengalaman wedi nak rime blong piye. Iku wong desa tuwenang pas macet di handrem itu tuwenang. Sing mangan jajan teman jajan santai. Sing takok ibu blok kok santai iki nak gludung piye. Pun dipikir super, Mbah. Jare Mbah Mun, kok enak dadi wong apa goblok. Kulo kadang ngiri kowe mau. Dekne ngrakuti Ka'bah, kangen Ka'bah. Kangen mbek Ka'bah. Aku sing kepikiran. Iki kena minyak terus hukume piye? Kan enak sing dadi wong goblok. Ada ngiri ya, tapi tetep aku mau dadi wong goblok tetep. Mau aku tetep mau dadi wong goblok mau. Cuma iki cerita irine lho napa? Urip kok penake ngono. Sesuk tak takok ya. Lah kowe mikir Bang mlebu swarga ta? Lho kan dipikir jenengan nek Gus jenengan kiai ini. Matekno wong. Mun aku di umat kowe yo mikir. Jangan-jangan kowe swargamu ape anut aku. Matekno wong tenan. Dadi wong goblok ku penak uripe ku. Ora duwe dhuwit proposal loro, enek loro kode BPJS kan. Orang untuk sumbangan daftarkan diri sebagai orang miskin. Ben kono dipikir menteri keuangan, pokoknya ra melarat, melarat-melarat no dhewe kondo. Enak di dadi wong goblok wong pinter. Coba wong goblok sak Indonesia ku dipikir pakar-pakar sing dokter. Saiki wong mikir mbek sing dipikir enak ndi? Ayo jawab. Wono ruwapat tenanan, ngentas kemis. Sing melarat sewante ngopi rokokan. Santai. Aku kan sendiri bego ya. Bapak iku angger bapak aku subuh kan ngaji nyemak bocah-bocah. Ben mlaku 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 ben bapak. Delok wong lan awam ning warung-warung semeneng. Wong kok enake ngono. Marung pantes, rokokan pantes, utang yo pantes. Ngene kiai utang ra pantes, rokokan ning warung. Ra pantes. Mulane berbahagialah para orang bodoh ya berarti. Seneng kula kadang ya Allah. Lah iku nunjukno pangeran, rahmate ku jembar. Sing alim ya untuk nikmat alim, sing bodoh ya untuk nikmat. Bodoh ya sing kena sing bojone elek mau kan aku enggak. Bojone elek ora wong ayu nyen ngenes nane. Cuma ke aja GR ngenes di bojomu luwih ngenes di bojo kowe. Lah iku sesama ngenes ora usah saling kritik. Nampa kodok kodar napa? Nampa napa? Kodok kodar. Ya wae kula suwun pokoke urip ning donya sing seneng. Nek iso seneng, iso seneng. Mergo seneng sifate para wali, ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzan. Para wali itu sifat dasarnya enggak pernah rasa takut, rasa susah. Mergo susah itu tetep nak mbok terus-terusno iku dadi ra rido mbek kodok. Kula nggih sebagai manusia kadang nggih susah. Kadang nyuwun sewu ya kadang pas ibu gerah, saya sendiri kadang kurang sehat macam-macam. Tapi aku eling ibu gerah berarti gerah aku nambahi ilangi dosa, nambahi aku hormat ngerumat, ngerumat ya ibadah, sing loro ya ibadah. Wis angger ngono seneng wis. Kayak aku ngrumat kowe kuwi mangkel asline. Tak ulang mulai 2000 piro kok perkembangannya yang ngene-ngene wae wong kula. Kula mulang mulai piro? 2005. Coba perkembangannya piye? Saya iki lho seksine santri awal iki. Apa terus cobaan dadi kiai kan ya ora. Kowe ora perubahane Mustafa Wero kan. Tak takok-takokno iku ya tetep ae. Kowe terus dadi khotib gak lho? Gak ono ya, gak ono perkembangan. Cara nuruti sebagai guru mangkel. Maksud aku yang pengen krungu kabar Mustafa dari mubalig kondang, taruhin, atau tadukun kondang kan ya ora krungu kabar. Ya wis ngene-ngene wae. Tapi menawa barokah didikan ikhlas sehingga ora pengen karir. Ya tapi jenenge kiai sati gede seneng ya. Ora cek do urip wis seneng. Wis ngono ae. Ora usah ngenteni alim kemen kecewa. Boy latih seneng latih. Saya pernah baca kitab dan itu tak kenang betul. Adat yang dibikin Allah pasti lebih baik dari bayangan Anda. Terus yang kitab itu contohnya ini. Umumnya orang kalau kaya kan temannya banyak. Ketika miskin teman-temannya itu menghilang atau menghindar. Itu kata kitab itu tuh bagus. Adat begitu itu bagus. Allah bikin adat itu tuh berkah. Coba kalau kamu temannya orang kaya-kaya, ketika kamu miskin teman kamu tetap dolan. Pasti ku kowe becak, pasti ku kowe buruh neng wong. Kayak apa malunya kita? Jadi tontonan teman-teman kita yang dulu kah? Ya. Barokahnya Allah bikin adat, nah kita melarat ora ditili.